Bro, Bos, kok tekan kene? Ayo Bu Mas. rasa-rasa, iya kene ladem. Ya. Anak apa ya, Bos? Ki ngene ya langsung ae ya. Mulai sesuk, kowe rasa kerja mbek aku ya. Berarti aku mebok pecat, Bos. Gawat ngene iki nek bojoku dipecat. Angsurane cek akeh re. Bang mekar, lecet, angsuran motor. Ya ora ngono. Iki kan proyek lagi sepi ya, Bro. Aku ndungu kok tukang-tukang kuwi, Rek. Aku mebok ganti kangane Mbak Nana, Bos. Iki ora ana hubungane karo Mbak Nana ya, Bro. Aku karo Mbak Nana ku ora ana hubungan apa-apa. Mbak Nana wae sing ngoyak-ngoyak aku. Padahal lho, mandur dhewe sing ngoyak-ngoyak. Ngono diomongno nek Mbak Nana sing ngoyak-ngoyak. Leh, gabus. Tenane, Bos. Jarene aku nak diganti kangane Mbak Nana, Rek. Sampeyan ben iso luwih cedhak karo Mbak Nana. Iki lho, Bos, gedange disambi. Iki karo tempat sampahnya nek nggo ada gluting kok. Suwen ya, Yu. Lah, aku nyedak Mbak Nana ki. Justru Mbak Nana kuwi lho sing ngoyak-ngoyak aku. Oh, ndeknen kuwi lho. Meng butuh duitku. Asline ndeknen kuwi lho mata duitan. Ya, Bos, nek ngono. Gak apa-apa. Sesuk aku tanggul kerjaan liyane. Seporane tenan ya, Bro. Aku tak pamit ya. Ya. Anu Bu. Wis gak usah omong, aku ngerti kabeh. Ngerti piye, Bu? Asline sampean ki ape diganti tenan karo kangane Mbak Nana, Pak. Soale Pak Mandor ben iso luwih cedhak karo Mbak Nana. Lah, Mbak Nana mau dielek-elek, kuwi mung alasan supayane sampean gak nesu. Masa ngono, Bu? Iya, Pak. Lah terus piye, Bu? Wis to, gampang urusane anak ambek aku ki. Gampang piye, Bu? Lah, aku nyedak Mbak Nana ki. Justru Mbak Nana kuwi lho sing ngoyak-ngoyak aku. Oh, ndeknen kuwi lho meng butuh duitku. Asline ndeknen kuwi lho mata duitan. Wis rene sik. Kok Pak Mandor kok rene neh. Rene apa, Bu? Wis santai wis delok. Lah, rak tenan to wong rene neh. Yuk, Tak kandakno apa omong dhewe. aja ngomong Mbak Nana ya. Jaluk piro? Aku gak butuh duit tok, Bos. Lah karepmu piye? Angger bojoku mau jak kerjane ndak ya aman, ah, Bos. Bro, sesuk kan kerjane ya? Siap, Bos. Lah ngono ndak yo beres, ah, Bos.